Foto iki ketoke kok kurang. Yo yo, apa yang bangun omah ora ono sing ngewangi mikir. Ngene iki piye? Tiwas aku dicelik ngantek meteng ngene yo malah ora gelem tanggung jawab, malah aku dikeki dhuwit sak M. Dhuwit iku yo penting, tapi nek meteng koyo ngene iki anakku bakalnya ya butuh kasih sayang seorang bapak, ya butuh kejelasan. Terus piye ngene iki aku? Mateng dene-dene ngene. Isih apa bangun omah bareng ngene ora ono sing ngewangi mikir. Yo yo. Banget teno. Denger aku dhisik dadi sekretaris sae. Aku ngerasa buru materi, buru seneng malah ngene iki aku akhirnya koyo ngene. Botom kurang mbak ketok ya? Iya, iki ketoknya kok kurang akeh. Iki tau sungi mau ngolongnya botom mbak, tapi ijai kurang sulas saya botom ketok ya mbak. Iya, iki soalnya kan di tingkat ta, bakale. Tingkat, ya bener, kurang sak mono tebahanku bener mbak. Kurang nah apa ora? Ya kurang sulas saya kumang ya mbak. Iku kurang lah, iya. Taruh sampe ndak pesen mbak. Iya, kok tak telponnya wonge, bendang di tekakno. Iki ketoke kurang iki siji. Apa, Cong? Kowe ku nek mergawe ndang gage, aku iki wis ora ana sing ngewangi malah mergawe kok kluwat-kluwat. Sik to, Mbak, istirahat. Panas iki lho matahari. Wis pegel atiku kok malahan iso gua telene. Yo, yo. Kok iso sih mergawe ndang bar, ndang gagenan kok iso? Tenang le Mbak, iki lho ana wong iki gedhe-gedhe wong kok. Kowe kok tak goleki. Botone ndang usungi 11.000 kok malah ning kene. Wah, iki rondo. Iki rondo. Iya. Wah, iya. Dikek izino lho, duit sak M. Dari sita kan formal aku 200 juta apa semboto. Besi orang tak ini ngono. Waduh, layak neng. Apa jenis? Aku ngasih botol kok rasanya wangi blas. Berarti rondo ya? Menggoda. Mbak. Piye mas? Iku lho, duwe mulai sisane lah. Tak kirimi besi, semen, dan sebagainya. Kurang kurang, kok nek kurang tak transfer nek? Ya jelas kurang leh. Ya sudah, aku tak, ini mobil ya, kok botolnya usungin nek. Siap nek. Iki mbak, iki tak usungin nek, kok istirahat sih, sawan soalnya lho. Iki duhur istirahat sih aja, makan Mas. Atak mulai Mbak yo. Yo yo yo. Kita balik rene. Oke, siap yo. Oke. Okay. Loh, aku mau di Kabeh mangan to engko daripada kesuwen ana iwak akeh lawuh nek nggonku. Wis mangan kene ae. Alah Mbak, Mbak lah kerjane piye? Kan lepas, mangan ning omah jare sampeyan. Yo ora apa-apa, daripada ora kepangan wong aku nek omah dhewean wis gak apa-apa. Tapi Mbak, sampean lho gak ono bojone, engko dituduh tonggom kok terus piye aku? Wes ta, kiki kok iso gayane malu-malu kucing. Ayo cepet terus. Gak apa, Mbak? Ora apa-apa. Yakin? Wes gagenan ayo, engko silak jam 1 ora ndang mergawe neh, ayo. Mbak, omang lho, kok sapi ini nih? Kok mau bangun naik upi aja nih? Kok iso takok aiku lho? Ngono mbangun omah mak takokno lho jenenge aku iki apeh ndek anak bakal yo ndek bayi nek omahku apik resik wengi yo urung keramikan. Isih kok ngene kok. Ngene lho Mbak, iki rusak keramik gak popo. Bototok ae mubeng yo le. Engko iki kelesean. Lan ndek cah cilik brangkang. Anu wis pokoke wong dhuwitku sakeh kok. Apa tak apik iki apa tak tingkat tak keramik pokoke wis ben sok ben anakku nyaman nek lahiran. Mbak, nak iso engko keramike usul unen yo. Marmer nen ngono. Dadi ben langsung sak apa jenenge rometer bledek ngono, Mbak. Ya usah gampang. Marmer ae, Mbak. Tak usul ngono. Tak pekno mangan sik. Mbak jero repot lho, Mbak. Sak rekoke lho, Mbak. Ya. Sawah, lha ora kok penak ngene, Cah. Lagi nemuno iki sak desa aku. Wong e rondo, ana bocah. Kok apa bangun rumah sampe gede ini? Wah, jan penak tenan cah kate yo meteng iku meteng cara tek icil ki yo
nyokot-nyokot piye ngrasane. Oh, Mas. Iki lho, pansek. Walah, Mbak, repot lho, Mbak. Oh, iki pansek. Engko nek apeh ngerokok jipok dhewe ya iku nek kono nek meja. Rokoke ndi iki kono, Mbak? Heeh. Meja. Aku tak adus-adus sik. Wis aku pansek, engko nek kesel ya turu iki kamarku nek kene. Aku tak adus sik ya. Iya, Mbak. Wis aku pansek. Kok penak ngene, Cak? Ter-ter iki. Rezeki kok ditampik. Ora apik. Mangan sik. Lah iya. Mbak emang apa kok? Kok senang kok buin tuh kok ditinggal? Suara aku dipuju nih, gue leh, tak lulus-lulus ngeret bengi. Udah bang kuliah tapi enak mangan ini. Mas, jangan tolong. Tolong apa, Mbak? Kulo cepat nanduk. Sampai nanduk. Ah, rapa po? Si, Mbak, sejuduk ya, tangan pelok ini lo, sego. Gagak. Ya juga. Kulo semendane kono. Babang kancik. Iki bak duwe. Pas akeh mlebu ae. Aja, Mbak, aku entuk umur lagi 15 mancek iki kok. Halah. Wis gigi dhe mlebu. Mbak, tebanku bener, Mbak. Coba bule ya. Ngisir ke mata ini rasanya cengon cokot piye ngono. Ter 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 ngono, Mbak. Piye mang rasane? Heh. Kaya ngene ku timbang dadi kule dak dadi bojoku wae. Tak bayari. Bojo. Mbak. Iya. Bojo cilik iki. Alah wong wis mbok rasane lah penak apa ora? Ya penak nyokot-nyokot piye ngono. Iya, sesuk kowe aku nek kudu ngislik kowe ben ora sah. Kayak mau, ora sah tak paksa. Berarti cara aku dadi bojone, dadi nek ngicil iku iso ngono ya, bergairah dengan ter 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 ngono berarti, Mbak. Iya. Lah iki anakku iki dak pesape lairas, dilongkas butuh bapak. Lah kowe daripada dadi kuli bayaran piro kowe dadi bojoku, momong anakku tak bayari. Yo aku paham. Aku mau rabi, cara ngono ben anak mlair iki ben di bapak ngono le. Ben iso ngomong anak miki le. Iya le. Alah yo ora apa-apa, Mbak, tapi umurku 15 tahun mancek iki piye? Gak apa-apa oleh. Wes gampang kok tak urusen nek sarekat gampang aku kenal aku kabeh. Wong-wong iku. Berarti sampean iki wong jero yo termasuk yo. Yo. Orang terdalam. Piye gelem apa ora? Yo. Nah, aku sih yo gelem-gelem ae, Mbak. Tapi rasanya emang ya enak. Ini Mbak. Ya wis sesuk tak kae neh nek gelem. Aduh sesuk langsung kok neh sedina ping 3 jatahe. Engko nek mergene wis bar leh, mau mergae drobar kok. Siap, Mbak. Piye iki? Tak terus aku yo, oleh Tara. Iya, iya wis kono ndang terus e. Iki rong jam 1. Ya terus e engko terus ndang mergae pindang bar. Engko tak buka. Engko bengi neh. Yo. Buka lho ya. Ya wis ah. Sampai Mbak. Lapor nih. Jatuh kari. Tidak lah. Mbak, jari mau tua tua nukai lo. Jari nak ngerabi ni rondo iku iku. Ganjarannya akeh. Jari ini lo. Kau kakan padu nanti kok iso ganjaran ganjaran pas kena dan turu. Alah iya Mbak. Bocah bocah. Salah. Yang penting sesu anakku lahir, rono pak ane, ada cah cilik yola. Yang penting kesu anak sing ngomong yuk. Ledalah, tetet. Wayah mangan kok malah turunin kene, ini jam telu lo. Tet, tet deh. Tet. Tangi je, ini jam telu.
Iki jam 3 lho. Boto wesi siap kudu dikirim ning kene duwe wis soale. Piye iki malah telat iki, Nen? Lah nek carane ngene, rungkat gara-gara kowe kok. Tenang, aja rungkat sik. Tak doakno malah sukses kowe, aja rungkat. Amin. Aku tak takok jek, ndek mang kowe ora moro. Ning kono ora mangan iku, iki malah turun ning kene lha opo, eh? Nen, lah piye lah, aku wis bali, Mang. Ya sampe muleh. Dibungok-bungok. Mas, bali mana kene ae? Lah, aku mang sungkan jane ape mo. Lah piye dipaksa? Aku ora percaya dat nek kelakuanmu ngono. Paling ono sing mbok sembunyino le. Nen, aja seujun ah. Aku tenan serius iku. Soale opo, Dad? Aku dadi wong le, ora gampang percaya karo wong. Soale wong nek dipercaya le, biasane ku ngene. Mudeng le karepanku le. Iya, mudeng aku. Tapi aku tidak semudah koyo apa mbok pikirno ne. Tenan opo ora? Tenan, aku nek jujur nek ora kok. Tak gugui latem lho. Jilat le bos, lambe. Iki ku rondo dat, wonge sugih, tapi sayang ana sing kurang. Wong sugih nak ana sing kurang, hidup itu tidak sempurna. Menurutmu sing kurang apa, Cik? Kan di bojo. Bener, kan amat pinter. Iya tenan le. Iya bener le. Wong ora duwe asal duwe bojo iso adem ayem ning keluarga. Iku urip pol paling penak, Tet. Sugih ana bojo ana anak itu nggone bareng. Wes malah aku ceramah ning kene. Mbak ning ndi? Turu. Turu matamu iki adus ini kok. Iya, Bi. Layar nek guga aku, Mang. Nen, aku turu ki, Mang, Le. Aku ngipi, ya, Nen. Lah ngipi apa, No? Ngipi, Le. Ngene. Wes, aku yakin. Soalnya apa? Kau cah Joko, Dad. Cah Joko itu lah masa-masa puber. Sperma biasanya metu dewe. Lah terus pora. Gebus ya, tak lapi. Si Jinah ini, Nen. Mau ditari rabi bareng aku? Masuk, Dad, Dad. Ini, Mas, kau tak rabi gelem. Nak ditari ini kau gelem. Biasanya lho, Dad. Ini dalam mimpi itu bisa jadi kenyataan. Mulak no iku sih lah. Wong orang duwe, iya lah. Iya lah, iku mesti bermimpi nih. Kau pengen jadi wong sukses gelem ta? Aku mang jawab. Jawab ya. Ini, Mas, kau pengen jadi bojoku. Aku yo gelem mbak, tapi umurku 15 mancek piye? Aku ngono. Nak masalah umur ya lah. Iku aja pikir sih. Rong tahun kas kan ramah masalah. Si penting kau jadi apa sih? Bocah bayi, rabi, jadi wong sukses. Duit saya 800 juta. Isa kau untuk rumah tingkat, eh? Ini nen, rong tersakit. Nggih omah iki. Iya. Lah nek tak rabi le. Sisone tekno aku. Iya. Umure paling kan karek 7 tahun. 7 tahun iya. Umure kan 3 kali lipat umur, ya Pak Haji. Iya. Menungso umure biasanya mentok piro? Suwidak. Kok langsung mau dis nek aku urung jawab kok. Ya iya lah ora usah jagongan ning kene. Mbak, Mbak. Aku tak pamitan jek, engko boto karo wesi tak terno moro rene. Iki lha kok ora do mergawe madu jagongan ning kene. Mbak, aku turun uga piye Mas Otem. Linggah kene lho, Mbak. Mbak, kowe kok apian le, Mbak? Iki lho, kok mau kei mangan barang, mau ngon turu ning kene. Nek carane mau manja ngono. Iku ku sida rungkat, wong iki kulikku kok. Lah sing ngongkon turu sapa mau? Dikon mergawe mah dikon turu. Jarene bocah iki turu. Iya mau tak kon mangan terus tak kondang mergawe neh kok mah turu. Jam pira? Lha dimang aku mau tari rabi bareng ada. Lah aku tak rabi mbek kowe dak alok rondo, aku rondo sugih dhuwit akeh kok rabi mbek kowe. Kok takan ngipi ya jane. Bener kowe, Mbak. Mayoritas tak dodono, Cung. Kowe barang tet. Mayoritas wong wedok nak rondo, iya lah. Mesti sugih ketuman rondo kere. Lah petik kowe iku sing duwe rondo lho. Petem. Iya. Yo wis ora usah mikir sing kae-kae, ayo musuhi. Ayo. Cekak iman ben semangat nek mergawe mah turu. Oke ngat. Kok iso? Yo yo. Wong kondang gage iki omah bendang dadi, aku sesuk nek lairan iki omahku wis resik kabeh, wis gasek kabeh, anakku iki ben nyaman. Aduh yo yo. Aku kok. Selamat selamat. Aduh. Aduh. Thank you.